bakal wani karo Kurawa. Ketitik mampake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi mboyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane ming Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Blogegku kesadulita. Lit. Mal. Blegegku gek sadulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karangkadempel. Iki piye Petro? Sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene, wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cepeng pecotot aja. Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho Pak, ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula nyadipun Anoman Kiai, kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karangkadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng iring sambikala. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Man. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man Anoman Kilurah Petro. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mlih mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petro kaliyan Kelurahan Ula Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah. Wah, jan. Do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimendo. Kae ya wis mati. Sampun Kilurah.
Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati, sampun ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantung kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang ki Lurah. Syukur. Prayogakno ya, Man. Wilujeng ning sambi kula mboten kirang prayogi ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, mbok yo Man ngono apa kok Nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong kula menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupamu Nyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe pangestunipun wilujeng miring sambi kala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Bu, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nusya Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra. Putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman mula padinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidhal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Lengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris eko balik titiyoni gandayani Trisanya Purnama sasi dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nang Ki Lurah Semar Badranaya. Dadak sakala mangke dumrujug tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamunur Kinapati. Haris kene kanjeng kagiat kang samya mulat.
Bareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glotro. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu Tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paribeh. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu Tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu Tampanono. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandhak apa elek karo aku, ning gandeng kowe drajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestu tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ming ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu pratakon ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mung didhawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti.
Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning Negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Prasata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem nek kowe kersa ayo tak boyong ning Negara Ngastina kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji sinungga-sungga kaya pusaka ora kok ming nang kene dadi Panakawan manganmu ora ajeg kadangkala sedina ping 3 kadangkala sedina ping 5 kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming nyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking go. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Peremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo nggone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong
bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajo ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bayane negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa mangke riyin pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok muja karo mubal-babaling nepsu wong kula emoh kok mang peksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebanget ora sakokean gunung tanpa guna mosok kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bakalan Dono ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggen para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong ngarep ngopo kowe kowe aja gawe perkara kowe aja gawe masalah iki dirembug sing apik-apik kena wae sik kok sik kowe meneng sik Mar iki perkaraku Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak Durna muni piye nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel Pak aku iki ketua pemuda Karang Kadempel terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda aku termasuk sing tanggung jawab nek Durna wis muni kaya ngono kuwi masalahe ora karo kowe tok ning masalahe termasuk karo aku lah kowe arep ngopo sampean meneng iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane sakarepmu sangarepku ya sangarepku do meneng sik aku tak omong sik rasa do teng brengok iya Dul lho ora basa karo aku sampeyan sing malah ora kepenak omongane lho aku muni apa sing terakhir mau sampean muni pripun nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki tembungku sing endi
Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Limas Karang Kadempel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ya. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandani ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Hah? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadedayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadedayan? Neng njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Pratan Karang Kadempel. Ayo, tak dereke lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Heeh. Nek ora ditandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh mudar. Wah, lha ora omong Truk.
Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka, nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih pira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang memandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun Mayangkara inggih pun Senggana. Sing ati-ati ya. Anoman nggih ngestaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wan Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Ning jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangleawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ngono, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa, Tra? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo, di pikiran ke depane iki piye, duwe gegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman
Kalah kowe sing tumandang. Oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe lantas malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Lah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesempyo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestakaken jebau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawikan Karang Kadempel wis samata ing gati sawigaing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Aduh. Setyatuhu dengkulmu mlocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndolo lek teh. Ya monggo yo. Karo kene iki Bapak yo.
Kemampak bawatnya bentar Kewakangnya munggu ngaloko Ila dalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gini bakal wani karo Kurawa ketitik mampake kridaning para sata Kurawa Bagong yen kowe isih kena tak eman isih kena tak jum sarana aris uripmu isih kepara dawa mundura bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina masalah ku arep boyong karo bapak ora masalah Patih Sengkuni lho ora basa karo aku tak basanono ya gelut ora ya gelut wis pokoke nang kene iki anane ming Sengkuni karo Bagong ora ana pangkat ora ana derajat kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu hah apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah wis to nanggap wayang dalange sapa wis ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang cetha nek ora ditanggap meneh ngono ya aku wis ngerti kertune Kurawa dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa sing tak wedeni apamu Woi, burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen Ngalengka diobong Dasamuka keplayu prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman aku tak takon karo kowe tau apa Kurawa mbedah negara tau apa lakone apa aku tak takon urung tau iki Ijen tau ya man sampun ate kondang Gembong Mangliawan lho utawa Anoman dari Gua Hantu ya men ya kula menika saking Cibuk Cangkiran wis meneng wae kok iki tak gawe lakon oh nggih Anoman dari Gua Hantu hah ora ketap-ketip nih ayo dicoba ya Surtayu mungsuh Anoman jagoku mungsuh jagomu botohe gelut lo boto aku ora gelut tak aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe mundur dicoba jagoku kalah karo Surtayu Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu bleh kleti dhewe inggih kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang ayo didokke jagone kowe mundur aku mundur ayo ditotoi ayo mbut ora satu-satu mo ora wani kene cah gleleng temu dhuwur man kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor malang kerik inggih kuwi ke Surtayu maju jotos raine dis inggih ayo gek minggat kowe iya Patih kok dinggat-gatke ra apa iki ngaran Anoman nyuwun pangapunten lakar karesan mekaten Gusti Patih dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk narikaku isih enom pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula semanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae tandang ana Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtayu
sirahmu. Aduh, mati ya. Cocok tumbak jebol dadawal. Wah, mati. Oh, jebol dadar manoman.
Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Li nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Maaf. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Maaf. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Lek ngono kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Rono kabeh. Mun aku ora muni coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo ke. Udah tai ya. Iki dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dilek. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi?
Iki ora sempritan ya reng iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ning cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramarta, Jayamrata ing candhak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndoro-ndoro gati. Aku wegane muncul kowe. Aku mau nek muncul kowe. Nek aku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu genderuwo. Genderuwo kalau bojone slimbik. Bojone genderuwo iki peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing slimbik kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lho nang kene? Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh kira ya ngisi-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Wacok cilahmu tibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lah kunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Silah tenan. Apa ki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Oh, aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh.
Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edian. Betul. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalan. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kula nganti kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai Petalangan cemene akae nang nganti aku kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen diduyuk. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Ya nibani wong tuwa. Upama uduhaku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calaman. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae to ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati. Ah, Bagong kok iso mbeker. Lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mana? Ngafa. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo giralo. Omong kleru.
Gorila, ayo, kudu gila lu. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Kang. Aku ki mate. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora. Ora Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin ke. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, kula munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni Dalem Pak Guru. iso nyanyi Saged Pak Guru. senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandhel tak buantem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel ini. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Dusel ini. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1 yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate, pripun? Sampeyan niku